11 juta oleh komplit full isi rumah, Mas. Lho, apa iki? Jatahe sak truk rene tak gede. Nomor 1 iki, meja TV ukurane 2 meter, ini lacine 4. Nomor 2 kursi sudut. Nomor 3 lemari 3 pintu, milih sing iki iso. Milih sing iki ya iso. Bebas milih. Bebas milih. Nomor 4 tak kei lemari gerabah utawa lemari hias. Ya toh. Nomor 4, nomor 5 lemari baju, bahane yo full kayu jati kabeh. Sing terakhir kanggo macak. Ben mentres-mentres bojone. Ya komplit sak kursine. Iki 11 juta oleh 6 gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah karo Madura. Bayare? Pembayarannya COD. Oke. Cara ngelinge ngisor bio profil, wis eneng link pemesanane karek didodol ngono. Oke, Bro. 11 juta oleh sak menembani lho. Full satu rumah.